Desa Wonorejo Trisula ing Kecamatan Ploso Klaten Kabupaten Kediri. Iya iya. Mung bobote nggone keparang nderek dawuh saka panjenengane Bapak Swandoko almarhum Ibu Warasini ingkang dina samewartepi darmaning sepuh nggih. Mala kramati putra putri Mbak Mega Silvia satniku ya. Ingkang wayah iki jinatu krama karo panjenengane Mas Muhammad Hakam Musirot. Mula bareng-bareng donga ngarsane Gusti kenging karya jagat dadi temanten sing bener-bener jumbuh lan ketudangane wong tuwa. Temanten sing sakinah mawaddah kedak rahmah. Amin Allahumma amin. Dadi panjenengane Ibu Warsini nggone kepareng netepi darmaning wong tuwa. Nggone kepareng mala krama iki kang putra putri Mbak Mega. Iku pujine mung siji bisa sempulur selawase trah tumerah pinaringan peputra. Ibarate golek kencana kang bangkit utawa kang bisa tata jalma. Iya. Kaya ngono ki mujudake bebungah marang wong tuwa. Mula sing jenenge rabi lu ora mau ngrabekke anake dhewe. Ingkang sepisan ngrabekke anake dhewe kepindho ngrabekke wong tuwa. Monggo telu ngrabekke sedulur, kaping pating ngrabekke tangga teparu. Nalare piye yo? Rukuna karo bojo nggih. Rukuna karo bojo. Mulai karo wong tuwa ora bekti, karo sedulur ora rukun, karo tangga teparu peruk-perukan. Kuwi cacat mung duwe wong urip. Mula bejo bejaning bejo. Wong sing dari bejo utama le pernikahan utawa selaki rabi utawa jojodohan. Kuwi siji. Le oleh bojo sing ayu. Ono. Jadi kaya panjenengane Mas Kakam iki bejo lho. Mergo entuk bojo ayu. Dadi wong sing oleh bojo elek iki ora bejo lho. Mengko dhisik. Lah sing kepindho kuwi duwe bojo sing manut. Sing angka 3 duwe bojo sing iman. Nalari bojo ayu kuwi ora mung gumantung ana pasuryan. Lah sing diarani ayu sejati ki ora manggon ana ing rupa. Mula kuwi aja njur modo wong cilaka sing entuk bojo elek mengko dhisik. Karepku sing entuk bojo elek iki tak kondhangi jolke ngono. Ora ngono. Sing diarani bojo ayu ki ora manggon ana ning rupa, ning manggone ana tindak tanduk solah bawa muna-muni. Tegese rupane ayu ning karo wong lanang wani. Ora mensyukuri karo kayane wong lanang diparingi sithik kurang, diparingi akeh kurang, ora duwe rasa syukur. Coba apa kuwi kena diarani wong ayu? Mula sing diarani ayu iki tindak tanduk salah bawa muna-muni ngejeni karo wong lanang. Ya tindak wae pamit karo sing kakung. Ya makarya pamit kang becik basa sing nipis. Kuwi diarani ayu sejati, ayu njaba jero. Oh iya. Yen sing diarani manut, manut tegese manut kuwi mau tumindake tansah nderek apa sing dadi perintahe wong lanang dikira le pancen tumindak iki sajake ora bener kuwi wong wadon bangun turut. Umpama duwe kaya sithik wong lanang iki ngidurke yo saiki awake dhewe urip sederhana. Aja kemrungsung rasane. Kuwi mituhu karo gawe wong lanang. Kuwi wong
lanang rumangsa ayem umpama nyambut gawe iki rumangsa tenang tertinggal nggone ngobahke kang sarta ngobetake ing samubarang iya yo sing angka 3 iman iki luwih penting ayuwa sugiya ning imane ora kandel bisa kala mangsa ndadekke bubrahe mungguhe kula warga mula babagan ibadah iki diukur saka nggone bekti karo bojine jumbuh lan agama kang wis rinasuk perintah agama kudu kepiye mula perintah agama ki agama apa wae kuwi becik kon bekti karo wong lanang kon mituhu karo wong lanang iya kaya ngono ya saya beniki nggone muji marang Gusti panjenengane Ibu Warsini dipujekke wit kinandhut nganti linairake nganti dinlawentah tekan dewasane teka kalakrama kekudangane wong tuwa ora liya anakku bisuwa dadi wong sing bener-bener piguna tumraping kulawarga tumraping bebrayan agama lan negara kaya ngono ya. Mula wong syukur iki ora mega. Akeh bondo donya, gedene rejeki iki ora. Mula sing diarani syukur. Entuk kaya sithik disyukuri. Entuk kaya rada akeh disyukuri. Entuk rejeki saya akeh ya gedhe syukuri. Ing kono bakal ditikelake nikmat sing bakal diparingake. Mula wong iki nek mung pijer sambat, iki kala mangsa malah dilaknat. Mula sing apik ayo bebarengan nyuwun marang Purbane Kawasa dimen kecukupan ing samubarange. Lah perkara ndonga iki gumantung ning dewasane dhewe-dhewe. Mula ndonga marang Gusti kenging karya jagat ora ana jenenge titah ndonga ora dikabulke iki ora ana nduk. Ning kabeh mau mawa ukur sing tegese wis diukur karo Gusti kenging karya jagat. Le jatahmu mengko metune sasi iki dina iki. Aja kaya mie instan siap makan nggih. Iya, kaya ngono. Ki rumangsa bondo seneng bisa sowan ana ing desa Wonorejo ing Trisula Plasa Klaten. Sowan para papunden, para sepuh kene sepuh kang bener-bener pecinta budaya. Ya. Mula ora beda kaya Bu Warsini. Iki ya syukur karo Gusti merga nggone sedekah rasa menehi hiburan marang warga masyarakat. Pira sing diuntungke, pira sing disenengke. Ora mung penggemar wayang kulit, ora mung penggemar yoga, ora mung penggemar sinden. Ning bakul-bakul kaki lima bisa ngais rezeki kanthi mengkono mujudake sedekah sing becik tumraping bebrayan. Iya, ngono ya. Iku gore kepareng nang ibu dibantu karo Mas Percil CS rumangsa bondo seneng pirang-pirang sasi gore nang ibu angger nyeluk karo dheweke pijer gadhong ya kaya ngono. Ngaturke rengganing gending diaturke kang mengku ganti dalasan panjenengane Bapak Kades Wonorejo ya Bapak Kades Trisula ya Bapak Kades Plasa Klaten mergo yuga titipan saka Mbah Lurah Bukur dititipake kagem kanca Kades iku Kades Wonorejo Trisula lan Kades Plasa Klaten ya kaya ngono. Bombong seneng Mbah Tiru iki mau yo kepareng rawuh bapake dhewe Mbah Kasering ya. Ing bedane nek Mbah Kasering ki embel-embele bapake dhewe Kasering Mendes Wargi ning nek Mbah Tiru lor kuwi cukup Mbah Kades Kasering ya. Ning ngendi-endi ngetut awake dhewe. Yo coba nduk. Pit ngadeka dhisik kaya apa? Iki diaturke kanggo temanten sak keloron kembangna langgam dadi ati jangkep ana karo bawa ben digandhengi karo Mbak Kunjung coba kaya apa? Ngadeka sak loro. Kita beki sing siji piyayine cilik, sing siji kaya go gedhe ben kaya angka 10.
Idul lanang sing sangka Manggis ngancar Kediri Mas Mulkani, Bapak Surani, Bapak Sumirin iki mau rong elep nusul awake dhewe mongko ning daleme iki mau ya ana pengajian Gus Ida. Saking tresnane karo sinden-sinden Sekar Batu. Heeh. Pak Muridi ya rawuh, Pak Muridi ya rawuh, bakul wedhus Pak Samiti kawedusan ya rawuh. Heeh. Ya kaya apa ganti. Mayang saiki iki penak kok. Jejer tek-tek dulu. Mundur anak lanang boleh tadet sing nyekel. Aku omong tok ngadeg kelir limbukan sambung rasa karo sinden karo dagelan. Mau kebuke tadet neh. Iya. Jadi tenok. Ngoten niku ngiran nggih nyuwun bayaran to. Ya aku ora tau nyuwun bayaran tadet kuwi sing dicek ora nek bayar. Aku wis lumayan aku ora butuh apa-apa. Bisa ngereso ini dibagi menangis langsung. Dibagi apa? Mau tak WA, tak WA. Sekar Batu ki saya seneng. Ketok le nom-nom wis saka sing meking. Iya. Nganti sing balung ketok le nom-nom. Sing pikun mung kali siji sing bonang penerus. Sing gampang iki ya sing enom ya sapa wong tas rabi sing wedok ora dijeblas. Lho manene wis kuat lho. Lho. Kok kuat iki ora tau tinggi. Ben awet. Sekar Batu kuwi lemong dhewe sing meking kuwi sak yahene sing Joko. Nek ayu ning rupa okeng bondo dunya iki ora milik. Ini lho gremeng aku kok krungu arep pacangan karo Yusir. Ya. Ngelke sinden kabeh ora nek sing randu kendaraan pipit iki tak rungokke ya arep mundur mobil. Amin ya Allah, amin. Ya Allah.
Apa nunduk ditukak bae sing kok pundhut kendaraane apa? Kula budek sing rada gedhi. Tosa ya. Terus bingung. Loh, justru itu yang kita cari kan nuknya. Yuk, nih, kita sambung oke. Ya. Tinone itu tak terbiasa wong gendeng ya, Pak. Kesampean. Nggih. Lemahku ketek. Loh. Ya. Laku tanjung. Ya. Kaya apa? Langgam hati dados sore iki sing gak ketok le dalem.
ki dadasan kembang suwe ora jamu. Lainya sudah kepawayu. Tiga langsung. Untuk pertama aturna kitir sumilir wayu menika pundutan saking Mas Yono Sound System Terok Wirjo. Ya, kayak apa? Diaturke. Yuk, dados.